Nggih. Enak ya ternyata jagongan, mbek ngerokok, ini gak pikir-pikir kaya enak. Diatur ya. Bahagia urip wis cocok. Udute Gus Kacar napa udutipun menapa Gus? Gak penting, awakmu kok ya gak mungkin nukokne, wis ana nukokne tenang ae. Awakmu tenang ae. Dhisik. Kalah dhisik. Tenang ae. Mesti ati golek Wis to. Aku ki santri. Iki bolo-bolo kabeh santri. Adalah orang yang sangat sadar bahwa kami ini gampang kopen. Santri ini kayak santri tenan, iku mesti gampang kopen. Artinya gak butuh aku mau dadak kopi nanti gak butuh teko dhewe. Suguhane ndi teko dhewe, termasuk rokok gak perlu. Mesti akeh wong gupuh golekne rokok. Lah mergo musik santri anyar kan gak ngerti nek tokoke kiai gak perlu mok takokne tapi ndang mok golekne ya. Tapi gak apa-apa pancen ya santri anyar, Ya sawek dhewe sing ora paham iki dadi kuwi. Nah iki dibalekke meneh. Iya. Ngoten nggih Gus. Isane ngerti mergo diwenehi ngerti. Ngono. Lah nek saiki wis ngerti piye go praktikalmu? Ya santai wae. Santai tenang ae. Wong pancen santri anyar, tenang ae. Dadi awake dhewe iki paribasane kleru ora apa-apa santri anyar. Niku lek proses syarat masuk niki mulai Gus. Setelah masuk niku kira-kira alumni santri harus kemana? Kene alumni nih. Betul. Santri itu ndak ada alumni. Aku iki mantan santri kene. Bahwa maziltu taliban itu selamanya. Kita ini selamanya jadi santri. Sekali kita santri, maka kita berkewajiban untuk kemudian mengisi hari-hari santri. Bukan hanya perayaan hari santri, tapi kita berkewajiban penuh untuk kemudian mengisi semua hari kita sebagai akhlak santri. Nggih. Gak mantan santri gak enek. Mas Gus Rubi mbok wis dadi kiai haram hukume moro-moro ngaku. Aku mbiyen tau dadi santri. Lah sakniki napa jenengan? Ya benar. Ya. Betul maksud kula lek bar keng pondok terus medal terus sekarang hidup dengan masyarakat niku harus pripun ngoten lho Gus. Ya urip ya kudu karo tanggane. Lek urip ya kudu ambekan to. Nah, iki jan pah ngono mbok takone iki jan. Wah, tajwidmu iki jan kurang dhuwur iki. Jedingin ndi kene ya. Lah nyapa kok golek Tak jeding? ndelik aku. Lah piye ta? Bagaimana cara kita hidup bermasyarakat? Nah, sebagaimana tadi disampaikan Mas Jo bahwa sama nek arep mondok kudu katokan sik kambek klamben. Awakmu lek arep urip ambekan sik. kuwi lho. Ini penting banget. Mergo kamu nek gak ambekan, iki masyarakat gak mungkin kemudian nyaman kamu berada di tengah-tengah itu. Ngerti ora? Ya. Berarti lek akhirnya rambakan kira-kira malah kayak wong layat tak tembane iki. Cuman gini ya, Pripun Gus? bahwa wadhu jahli iku pancen mayitun wa huwa yamsi ala sara. Wadhu jahli niku wa huwa mayitun wa huwa yamsi ala sara. Yudhannu minal ahya padahal wa huwa adimu. Kenapa kemudian santri itu harus benar-benar menjauh dari yang namanya tolol dan bodoh? Mergo santri ku ngerti banget. Nek wong bodoh tidak berkualitas, artinya bodoh itu tidak memiliki keistimewaan terkait masalah keilmuan. Iku dia dianggap oleh ulama kita mayyitun wa huwa yamsi ala sara. Ini sudah dianggap mati padahal dia masih bisa jalan-jalan neng bazar-bazar. Yudhannu minal ahya wa huwa adimu. Dia dianggap oleh banyak orang masih hidup padahal sebetulnya keberadaannya atau ketiadaannya itu sama sekali tidak ada artinya. Masih yo dia jadi MC loh, tapi nek bodoh yo dianggap ngono kuwi. Kadang-kadang lho nuwun sewu lho. Untung sing disebut MC dudu dagelan. Lah iya, Atimu sik luwih digedhekke meneh. Ya tapi dagelane begini dadi MC kok iki piye to iki? Lah berbeda misalnya akhul ilmi iku hayyun khalidun ba'da mautihi padahal wa ausaluhu tahta turabi ramimu wa ausaluhu tahta turabi ramimu. Berbeda dengan orang-orang yang ilmiah, para ulama kita. Beliau boleh meninggal tahunan yang lalu, bahkan puluhan tahun yang lalu, ratusan tahun, ribuan tahun yang lalu. Boleh. Cuma beliau kayak masih hidup. Santri kabeh mesti tahu krungu jenenge Imam Bukhari, Imam Muslim, Ibnu Dawud dan lain sebagainya.
Ibnu Malik dan lain sebagainya. Semuanya kaya-kaya, bahkan apalagi kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kualitasnya lah yang membuat beliau tidak bisa kemudian meninggal begitu saja. Contohnya gak usah ngel-ngel, koyo enek ya hari santri ini baru kayak wong sing wis sedo to. Baru kayak Mbah Hasim yang jelas-jelas beliau sudah puluhan tahun meninggalkan kita semua. Maka Sayyidina Ali tegas mengatakan al ulama baquna mabaqiyad dahr. Ulama itu selamanya akan hidup. A'yanuhum mafqudah tapi wa asaruhum fil qulubi mawjudah. Secara fisik beliau memang tidak berada di tengah-tengah kita, tapi tinggalane, tapi dedikasinya dulu yang beliau berikan, pengabdiannya dulu yang beliau berikan, itu masih bisa kita rasakan sampai hari ini. Gara-gara Mbah Hasim ngetok nih hari santri yang kemudian diakui oleh pemerintah kita. Bayang no, wong piro sing ngakoni keberkahan Mbah Hasim, ya termasuk bazar-bazar kabeh. Iki kuwabeh iso entuk pangan gara-gara barokahe wong sing wis sedo. Lah pertanyaane saiki nek awake sak wayah-wayah mati. Terus iso berkahi wong sing jek urip apa ora? Utawa malah dadi bungahe wong sing jek urip. Tapi alhamdulillah awake dhewe ning Jawa nggih. Artinya awake dhewe iku ning Nuswantara. Kita ini berada di Nusantara di mana gedhe sungkane daripada nyatane. Nalika awake dhewe mati, iku kan mesti lek nggen kula biasanya jenazah nu diangkat terus diumumne. Jenazah niki sae napa mboten? Nggih. Ngene jawabane lek ning Blitar piye? Sae. Bentuke kaya apa wae? Sae. Panggah sae. Mas awakmu lho, Jo. Tenan. Nggih. Kak jamin tangga-tanggamu muni sae. Jajalan. Lho, ora lek gak percaya lho, tenan. Kula niku mati gelem budale aras-arasen kula niku. Lah dipapak kok piye? Kok aras-arasen dipapak kok piye? Kowe kok melu nyengkakne ngono. Gak, tenang ae. Gus Kausar. Nek awake dhewe iki anu, lek kula niku anu, Kyai. Dadi nek kula niku cekelan kula dawuh Mbah Kanjeng Nabi, ya dhahabus salihun al awal fal awal wa tabqa khusalatun ka khusalatis sa'ir. La yubalihimullahu taala balatan. Wong iku sing gampang mati ku biasane sing apik. Dadi nek kaya awakmu insyaallah awet. Aminono to. Aminono piye berarti aku elek kok iki. Takon ngamini kok iso ngene. Artine nek kaya awakmu kaya awake dhewe ngene iki awet. Awake dhewe lak bare nek pandemi to. Nggih. Bayangno, bendina pira wong sing kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lolos gak awake dhewe? Lolos, Gus. Lolos. Wong ora mlebu sholihun. Lolos. Lolos. Awake dhewe wis padha. Pokoke sing lolos dina iki wis ora kategori kuwi ngono lho. Kira-kira ngono. Nanti ya pengakuan. Lah iya nah, ya kudu. Nggih. Kudu. Ngene ya, Jo. Sebetulnya kita ini sama. Sampean mbek aku, hakikate padha aku gak ngomongin kiai liyane ya. Masih aku ya setengah kiai. Bahwa kula sampean dihargai orang, itu sebetulnya hanya satu faktornya. Wong-wong ngregani awake dhewe iku mek wong-wong iku ora ngerti eleke awake dhewe. Mek eleke awake dhewe ditutup mbek Allah Subhanahu wa taala sak rapi-rapine. Kok wong-wong iku ngerti kelakuane awake dhewe, uteke awake dhewe, pikirane awake dhewe, apa sing mlaku ning atine awake dhewe. Apa sing dadi unek-uneke awake dhewe. Sumpah wong sakmene mbane gak mungkin kemudian mau mendengarkan kita. Pasti. Mereka semua mau mendengarkan kita, mau melihat kita, cedok jik ngajeni, Gus, monggo. Pure, murni, karena mereka nggak tahu betapa busuknya kita. Kita ini jauh lebih busuk daripada potensi kita ya. Potensi kita itu jauh lebih busuk daripada 70 setan dijejer. Iya kawan nafsa la ta'man ghawa ilaha fa inna nafsa akhbatsu min sab'ina syaitana. Yang paling penting untuk kita waspadai itu siapa? Bukan setan, tapi awake dhewe yang perlu diwaspadai itu adalah kreativitas busuk kita, kreativitas buruk kita, itu yang paling perlu kita waspadai. Karena kreativitas busuk kita itu jauh lebih hebat, lebih dahsyat daripada apa yang menjadi rencana setan-setan 70. Sama nek gak percaya, sama tahu krungu to, nek ulan Ramadan kuwi kabeh setan iku dikrangkeng mbek pangeran. Ya iya ora? Nggih. Awake dhewe mari ora jujur-jujurane saiki. Nggih, Gus.
Itu jujur-jujuran. Kelakuan elek awake dhewe asline mari ora? Mboten Gus. Mboten wis ngaku wae ora usah gak ngaku, ngaku wae kiai ngaku, kowe gak ngaku gak ajar tenan malah. Nggak seneni Gus. Lah iya. Artinya hal-hal buruk yang biasa kita lakukan itu masih terus kita lakukan. Padahal setan ini jelas-jelas dikerangkeng. Itu hadisnya sahih. Apakah kemudian kanjeng Nabi bohong? Tidak mungkin. Rasulullah kemudian keluar dari mulut beliau yang suci hal-hal yang berbau kebohongan. Gak mungkin. Tapi prakteknya hal-hal negatif, hal-hal buruk, bahkan sampai kriminal masih terjadi di bulan Ramadan. Faktornya apa? Lah pancen hakikate kan lek awakmu nglakoni kesalahan utawa awakmu nyapo pancen setan. Kenapa nggo setan nih? Lah wong awake dhewe luwih nemen kok tinimbang setan. Positif iki. Wong kadang-kadang setannya kaget, kok yo duwe utek model ngono. Lha kan kadang-kadang setan jek ngono kuwi. Lha tenan. Nggih, nggih. Setan niku tugas utamanya, tupoksinya hanya satu setan nih. Bagaimana kita meninggal su'ul khatimah. Bagaimana kita ini berproses untuk menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita ini syirik. Lelek menungso bayuh. Akeh tenan acarane. Akeh tenan acarane. Bahkan wis dadi wong sing ketoke apik jamaah ya sregepe gak karuan. Iku jek iso nek menungso kemudian melakukan tindakan-tindakan super tolol jek iso. Uwong iku paling bahaya, iku uwong nek wis ngrasa apik. Wong apik sing ngrasa apik iku muskilat. Iku bahaya pol. Traweh, iktikaf nang masjid-masjid darusan nek wulan Ramadan rame ora karuan. Padahal padha-padha ngertine bocah kuwi iktikaf, wong kuwi darusan, wong kuwi traweh, kan yo mek bulan Ramadan tok, salat sunat sakmono akeh kuwi. Ngono jek iso. Melu traweh pisan cek pembukaan, metu nyawang wong gak traweh yo iso ngrasani mek kancane delan-delan bocah-bocah. Bocah saiki jan koyo ngene kelakuane. Usume traweh gak traweh. Buyar kabeh. Wong mek salat sunat. Gak bandingan ganjarane salat sunat kambek menganggap orang lain lebih buruk daripada dirinya. Gak bandingan. Padahal wong gak traweh iku macem-macem masalahe. Ana sing mergo gak penak awake, ana sing wong tuane sing gak sehat, gak kena ditinggal, ana sing modele kuwi duwe dagangan nek ditinggal terus piye dan lain sebagainya. Prinsip santri adalah orang yang harus menganggap apa yang ia jalani hari ini adalah jalan yang paling benar, tapi jangan merasa yang paling benar di mata Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan itu penting dalam hati kita, tapi jangan kemudian ketika kita melihat orang lain banjur wong liya mesti salah mergo ora padha mbek aku misalnya. Wis ngono kuwi lah. Wis to? Berarti kesimpulannya awake dhewe kudu balik ning atine awake dhewe. Nggih ngoten nggih Gus nggih. Dikembalikan ke hati kita sendiri. Sik. Mati dekku mau. Ati aja ngomongne ati to. Nggih. Pripun Gus? Aja ngomongne ati wong ati gak ketok. Ting templek ketok, Gus. Ting masalah templek niku ben isuk ketok kabeh niku. Kuwi ra bakul aku rek. Pelone ketok ora? Enten. Oh lah iya ya. Sekilo 17.000 Lah iya bener. Apa niki? Ngono kuwi ya utang awakmu. Lah kula mboten nate utang lho. Wong sing utang kula niki dereng kula sahur kok. Oh ngono. Ngeten Gus. Yeah. Dados suasana niku ben mboten seberapa tegang. Iya tapi dawuhe Gus ya. Dulu. Enggak. Dawuhe Gus ndek ben leres. Ya. Tapi anakku tahun ndek tak pengen traweh malah. Loh, lah kenapa? Aja traweh aku. Loh, dawuhe Gus iki kan traweh yang yo ono apike to. Ya tapi les tak pengen wis rasa traweh. Lho lah ngopo? Sik 2 tahun lho anakku kok. Cilik kok. Sik 2 tahun piye to? Sik cilik. Oh kecilian ngono to? Cilian. Ndang di air keras. Ya tadi penjahat ngono. Setan ora duwe utek air keras, kowe kok duwe. Hah? Mulane dawuhe Guse, gause Guse iki bener, menungso lho setan iki lho kalah teknologi karo ngono. Setan iki jahate ndak umum. Gak duwe lho setan pemikiran air keras iki gak duwe.
Kowe berarti mbae setan iku iki. Nah, Setan ini gak tahu nyedek masjid. Oke. Takmir masjid iki kelakon, gapura masjid ilang ya kelakon. Neng dindi takmir masjid ya menungso. Duduk setan. Pun mulai kok gapura, sandal lu blable ilang. Bagus. Tenggene masjid Kluturu sakniki napa? Masjid mboten duwe TV. Nyapa ora duwe TV? Wong sandale ilang pemeneh TV. Wah, yo, saya Bagus nemen. ya. Lah nggih. Tinggalkan yang buruk, ambil yang baik. Baik. Tapi pancen ngono kuwi, Pak. Umat Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pancen ngono kuwi. terus Dadi pancen al mukmin iku man khuliqa mufattanan tawwaban nasiyan idza dzukira dzakara. Pancen santri sejati itu memang seperti itu. Bahwa santri sejati adalah santri yang karakternya itu mudah salah, mudah melakukan kesalahan, mudah melakukan kekeliruan, tapi ya mudah tobat, gampang tobat. Awake dhewe gampang sadar nek salah. Jadi lamun toh awake dhewe nglarani wong, nyalai wong sore, bengi ku wis mikir awake dhewe, aku menyapo nglakoni ngono iki. Aku mau gek nyapo ngene. Geton asline, senajan sesuke gelute diterusne. Iku pancen santri. Tapi yang membedakan kita ini santri atau tidak, kita ini beriman atau tidak adalah idza dzukira dzakara. Ketika kita diingatkan, kita ini mudah untuk kemudian ingat. Tapi mboten kesupen lah. Kalau derek ndongakne, mugi-mugi barokah hari santri niki sedaya niki kreativitas kaya napa namine bazar-bazar niki sedaya saged melampah, saged sae. Amin. Mugi-mugi saged lestari. Lho penting niki, penting. Mergo ad-dunya niku mazratul akhirah. Nyambut gawe niku penting. Kadang-kadang santri iku gobloke, kadang-kadang ngrasa wis dadi santri, aku pancen dicetak arep dadi kiai terus mau nyambut gawe iki ya goblok pisan ya. Nggih. Lah, positif ini. Islam itu harus kuat secara pendidikan, harus kuat secara ekonomi, harus kuat secara kesehatan. Nek pancen mergo iki hari santri ya, nek pancen Pak Wali Kota iku pancen santri tenan, maka tiga hal ini harus menjadi pilar Kota Blitar. Satu adalah pendidikan, Dua, adalah ekonomi, yang ketiga adalah kesehatan. Iki wajib, Pak. Wajib. Mergo dawe Al-Imam Al-Ghazali, inna qiwamaddin bil ma'rifati wal ibadah. Wala takumu illa bisihatil abdan. Dan ini tidak akan pernah terrealisasi bagaimana kita bisa ngaji sekolah kecuali nalika ono jaminan kesehatan, sihatil abdan. Kemudian ada jaminan sandang dan pangan, artinya ekonomi. Terakhir adalah kesiapan untuk mengatasi hal-hal buruk yang mungkin bisa kita terima secara massal. Misalnya koyok bencana dan lain sebagainya. Ya sifatnya kesehatan lah, kesehatan. Prinsipnya balik maneh ning gini babagan kesehatan. Makanya Pak Wali Kota mergo merayakan Hari Santri, mestinya beliau kan ya mengaku setengah santri. Penting bagaimana santri-santri ini benar-benar sadar bahwa iki kabeh sekolahe ngajine kudu beres. Saya dengar beberapa waktu yang lalu, embuh ning Kota Blitar apa ning Kabupaten Blitar, jirene sekolah formal hari ini kemudian diperpanjang waktunya akan diisi dengan sekolah diniyah. Oh teng kabupaten nggih, teng kabupaten akan diisi dengan sekolah diniyah. Iki nek gak ditoto sing tenan bahaya. Bahaya. Sebabe ngaji iki gak cukup dadi samben. Ngaji itu memang harus punya waktu khusus untuk kemudian ngaji. Ngaji ki angel tenan. Aku iki kecilik mbek bapakku diwarai ngaji, gak iso. Gak iso, gak dadi maksud ngono. nggih, nggih. Tidak boleh kemudian karena kebijakan-kebijakan tertentu dengan niatan yang baik pada dasarnya, tapi kemudian tanpa permusyawarahan yang jelas kemudian merugikan banyak pihak.
Salah satunya adalah niku Gus. Terus ngapunten, misale diundur setengah jam atau 1 jam untuk belajar diniyah, coba bayangkan, bagaimana mungkin kemudian panjenengan pengen kita memiliki kader-kader muda untuk bangsa ini yang istimewa, kemudian menyiapkan attitude mereka, akhlak mereka hanya 1 jam per hari, sedangkan untuk hal-hal yang bersifat duniawiyah panjenengan siapkan sampai 6 sampai 7 jam per hari. Menawi kota mboten, nggih mboten apa-apa, kula cerita tok. Kula Blitar mawon, dadi kula niki aku Blitar apa kabupaten aku ya lali ya. Aku lali. Nggih. Artose kewajiban utama Pak Wali Kota adalah memastikan semua santri-santri senior yang hari ini merayakan hari santrinya untuk kemudian siap berkhidmah di tengah-tengah masyarakat dengan mulang ngaji. Dengan mulang ngaji. Niku mangkin nek jenengan peksa jenengan lebok nih tenggene sekolahan, maka dia yang punya keistimewaan mengaji akan gagal dengan sendirinya karena rata-rata wong-wong sing kadung ngaji kaya kula ngeten iki. Kula niki cara daftar dadi guru SD mboten ketampa lho, Pak. Gak ketampa, aku gak lulus kok. Gak ketampa, saestu niku. Gak ketampa. Tapi aku iso ngapusi guru-guru SD. Mas ya aku gak lulus SD, ya lulus jane tapi aku gak ngerti ijazahku nanti. Lan aku ratu mon ono guru SD hanya lulusan SD. Karena apa? Karena memang masing-masing dari kita ini kata soal kula aturaken sudah punya tugas masing-masing. Ono panjang ket awal itu dicetak kon ngaji. Lah kadang-kadang sing dicetak kon ngaji gak patek sekolah. Lah ini harus panjenengan cari tempat sendiri untuk kemudian piye amrih wong-wong iki mengabdi. Mergo santri kuwi ya ngaji ya ngabdi. Aja sampai ana santri boyong ko pondok mulai tekan omah ora pengin khidmah mengabdi di tengah masyarakat. Aja sampai ning pasar apa mau ngomong nih? Templek. Ning pasar templek wong sak templek gak ngerti nek bakul pelawati iki mau asline santri. Harus tahu orang-orang di sekitar bahwa iki ono bakul pelawati sing santri. Ono. Mudeng ora? Alhamdulillah urung. Ora mudeng wajahe, gak mudeng awakmu. Mudeng ora? Urung. Lho, lah iki mau linggo terus ngematke iki ngematke apa? Aku ngantuk. Wah, dijak ngaji kok ngantuk. Lah iki apre ben gak ngantuk? Iya. Gus dipun cawisi kalian teman-teman musik dari santri Kanjeng mendengarkan sejenak alunan musik religi santri Kanjeng sambil Pak Wali beserta seluruh stafnya para yai dipun rahapi pasunggatan ingkang sampun dipun cawisaken. Nah, kanca-kanca santri Kanjeng dipersiapkan. Kok sik dulu. Nggih, pripun Gus? Kula kak empun nggih. Artinya kan yang paling penting saya ikut berbangga diri bahwa Kota Blitar baik dari wali kotanya, teman-teman di DPR, kemudian dari kiai-kiai yang ada di PC dan dari lingkungan. Wong kula nggih ketua Muhammadiyah barang. Wong Muhammadiyah lek wae hari santri ngeten nggih pengen dadi NU. Lah mau aku salaman mbek ketua Muhammadiyah asli, ketua pemuda Muhammadiyah asli aku ya cocok. Lan padha mawon. Nggih. Mereka juga santri. Mereka adalah santri ini bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bedane apa? Halo wong beda ora kunut sampe lah bayangno, aku wong NU kono wong Muhammadiyah. Bedane aku kunut kono ora. Lah wong sing ora salat subuh ae cek santri yo santai nyaput to, Cocok. Ya. Kula mpun nggih, artinya saya cukup. Sing paling penting sepindah malih mugi-mugi jagongane awake dhewe niku wonten ginolan faedahe. Ini saged jenengan terusaken kanthi jenengan mirsani napa namine? Hiburan-hiburan, cangkruan. Pokoke kula marem lah pokoke. Aku kok ndelok bazar-bazar lho aku kesel nang kene aku. Lah jare panjenengan remen wonten mriki. Lah iya aku gak rono lho. Nyak meneng kene iki kacang tok. Lho. Niki pun tutup. Lho, piye to? Lho jenengan badhe mubeng rika ta? Kak buka neh, wis to. Lah kula tutup meleh no. Iya aku pengen jalan-jalan lho, pengen delok. Nggih. Iki kan kreativitasnya santri-santri. Nggih, Kreativitasnya santri-santri kan perlu untuk kemudian kita apresiasi. Ya. Nek wong-wong ning jaba iso dodolan, ternyata santri juga tidak kalah, bisa menjual dengan baik. Tepuk tangan untuk kita semua santri. Ngoten nggih. Kula ngapunten ing Agung dateng sedaya mawon khususnya bolo-bolo sing wis grimis-grimis. Tapi wong yo mek grimis tok lho. Udan deres awakmu cara ngadeg ya rada dosa.
Tapi alhamdulillah dalu niki terang Gus. Loh, Niki wonten kula sarati kula sebari uyah niki wau. Mbok wae apa? Uyah. Nyapa Karo awakmu ngusir ula. Boten uyah barang. Kula wae uyah kali tahu niki wau pun anu selesai niku. Oh iya. Lagi saestu niku. Mugi-mugi wonten gina lan faedah. Amin. Ngapunten ingkang agung, ngapunten mugi-mugi saged panggih malih dalam Amin, situasi Gus. yang lebih baik. Amin. Nggih, padahal aku mau arep cerita. Napa Ribet, Gus? Saiki iki tantangane santri nek ana pengajian, Nggih. iku udan. Nggih. Mek udan, paham ora? Nggih. Zaman kuno tantangane santri moro-moro disurati gurune dijak perang. Nek saiki dhewe dijak udan-udanan tok wis gak patek siap. Ndahno, lamun Mbah Hasim iki sugeng saiki. Penjajah urung ngalih, moro-moro ngabani awake dhewe. Ayo, sesuk Daprak. budal perang. Mesti jawabane Jo Kluthuk mesti mboten sekecane ngopi mawon ta. Tenan. Cacah niku. Nyapa Mbah Hasim kok tuwegas teges gawe surat resolusi jihad. Mergo santri zaman kuno koyok bapak-bapak awake dhewe koyok mbah-mbah awake dhewe. Yakin budale jajal nek santrine Mbah Hasim koyo awake dhewe. Mbah Hasim gak bakal ngetokne resolusi jihad. Wong ora mungkin dituruti ambek bocah-bocah iki mesti ya. Mboten, niki bapake mati tinggal delok balok Gus. Lah gitu ya. Kok kaya karo awakmu lho ndelok. Kuwi ora mergo kok ngebotne bal-balan ora. Arep nuduhne mbek kanca-kancane gedene ikhlase ngono lho kan. Nggih nggih. Ngono lho. Ngoten nggih. Akhiran ngapunten sedaya mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.